Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insan 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul mannan wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh sahibul mu'jizati wal bayan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin afdalil insan wa ala alihi wa ahli baitihi wa ashabihi zawil irfan. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, kunjuk wonten ngarsanipun para alim, para kiai, masyayikh, para asatid, sesepuh lan bini sepuh ingkang kula ta'zimi, ingkang kula suwuni pangestu saha barokah doaipun. Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkat dan tokoh-tokoh masyarakat yang saya hormati, para bapak, para ibu, para sederek, hadirin, hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah. Sahibat dakwah panjenenganipun Mas Heru beserta istri dan seluruh keluarga yang berbahagia. Terkhusus Ananda Nayaka Wirasakti Wahyudi dan Orlando Alarik Wahyudi ingkang kekalihipun sareng-sareng kita dongaaken mugi-mugi dados putra ingkang sholih, taat dhateng Allah lan Rasulipun, ngabekti dhateng tiyang sepuh kekalihipun, manfaati tumraping keluarga, agami lan masyarakatipun. Amin. Allahumma amin. Kula takon jenengan jawab. Maling goblok kalih maling pinter niku bahaya sing pundi? Bahaya sing pinter. Maling goblok iki paling nyolonge apa? Beda hontel, pitik, ndok, gedang, sandal japit, kotang dipeme. Maling goblok. Tapi nek maling pinter, mbok sirahe wong selambur iso dimplok. Sama nangen-nangen sing ngerusak apa-apa niku mboten wong bodoh, tapi wong pinter. Innama ahlaka syayyana alamukum. Yang merusak tatanan negara ini adalah orang-orang yang ahli tata negara. Nggih napa nggih? Yang merusak perekonomian bangsa ini adalah pakar-pakar ekonomi. Nggih napa nggih? Yang merusak hukum di Indonesia ini sebenarnya juga pakar-pakar hukum. Yang merusak perpolitikan di Indonesia niku ya pakar-pakar politik. Leres napa leres? Yang merusak perpajakan di Indonesia niku ya pegawai pajak. Yang merusak agama di Indonesia niku ya wong sing pinter agama. Sapa? Kiai. Kiai sing ora tepak. Ngapunten Mbak, no kiai niku ora kabeh apik. Kiai lak macem-macem. Ana kiai tutur, ana kiai sembur, ana kiai catur, ana kiai nganggur. Kiai tutur niku kiai sing
biasa mulang ngaji, tukang nuturi tiang, paring nasihat ten tiang kathah. Niku kiai tutur. Kiai catur, kiai yang ikut percaturan politik. Ana kiai sembur, kiai tukang suwuk. Sing paling elek kiai nganggur. Saking eleke tanggane ora ana sing doyan. Eneng kenduren ae ora diundang. Nganggur gak duwe penggawean. Iki ana sing luwih elek maneh. Kiai ngawur. Mboten kabeh sae, kadang penampilane oleh. Serbane kepedhi tasbih sak kepel-kepel. Ya umetno kelotak. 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 Sing diwaca ya mantep. Allah. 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 Ngono ku ana wong wedok ayu liwat yo lulu kate nanti. Ngono ku ya aku dhewe ora sapa-sapa. Sampeyan duwe wedhus nakal kok males ngramut, wegah ngramut, gampang solusine. Kekno tangga akeh sing gelem ngramut, andum bathi. Bathi 1 juta 500 eding, bathi 2 juta 1 juta eding. Didol payu dadi duit. Dibeleh kena digawe akikah, kena digawe kurban. Dimasak opo wae enak daginge, sate, kare, gule, rawon, enak. Iku nek wedhus nakal. Tapi anak nakal, sampean kekno tangga, sapa sing gelem ngrumat? Ngrasakno ngrumat wong ketok iku kudu nyiset mata. Didol ya ora payu. Dituturi mbantah, diajar mewek. Dikongkon minggat ora budal, dibuak balik mulih. Sampean urung tutuk omah, areke wis tutuk omah. Dijarno urip, isin-isini wong geram. Apa dipateni dosa. Arep dipendem, bocahe isek melorok. Arep dilebokno menjero meneh, dalane wis kadung ora sedeng. Kula nate ndamel contoh. Nek ngramut wedhus nakal, iku luwih enak timbang ngramut anak nakal. Misalnya kula duwe wedhus nawakal, gedhe dhuwur berok, nawakal. Metu keng kandang mboten pamit kula. Pancen wedhus nakal ora pamit juragane. Mlebu kandange tangga ora permisi. Akhire wedhuse tangga sing wedok meteng dhewe-dhewe. Kira-kira tangga kula muring-muring napa mboten? Tambah seneng. Ora kira muring-muring iki wedhuse kiai kok ora duwe tata krama. Gak, malah seneng. Manggi kula. Matur suwun yi. Wedhuse jenengan mlebet kandang kula. Sakniki wedhus kula sing wedok meteng 5. Sampeyan dongakno lancar engko lek manak kabeh sampeyan tak opahi situk. Sampeyan jan barokahi tenan, ora trima wonge sing barokahi, sak wedhus-wedhuse barokahi. Terus sampean duwe anak nawakal, betik, beling, metu ka omah ora pamit wong tuwa, mlebu omahe tangga ora permisi, anake tangga sing prawan meteng. Apa kira-kira tangga sampean metuki sampean terima kasih atas pejantannya. Anake sampean jan pinter Kang, gaekno putu aku, apa ngono? Lho nek wis nakale nemen ku diarani gendeng kok. Lah wedhus gendeng karo wong gendeng ku larang wong gendeng. Pun nate pireng ngaji kula to. Ana wong dhe wedhus gendeng nang ucul wonge bengok-bengok pengumuman wedhusku sing gendeng ucul wangel cekelane buntute. Sapa sing iso nyekel ngenekno peken sak kampung metu kabeh gembruduk rebutan kepengin nyekel wedhus gendeng sing ucul mau. Kenek dipek temen, ora trima wedhuse tok sing dipek. Sak kawarane, sak patoke, sak klinting-klintingane dipek. Terus ana wong duwe paklik gendeng ucul. Ponakane berok-berok, pengumuman, paklikku sing gendeng ucul, wangel cekelane buntute. Mergo buntute nang ngarep atik ndek pisan. Sapa sing iso nyekel ngenekno peken sak kathok-kathoke. Situk ora ana sing metu, Bu. Senajan kathoke wanyar gris rega 500.000. Monggo nuwun sewu hadirin rahimakumullah.
barang donya sing kenek dinikmati setiap saat, kapanpun, dimanapun iso dinikmati, niku nggih namung anak solih solihah. Allahumma sholli ala Muhammad. Liyane anak solih solihah niku gak iso kita nikmati setiap saat, kapanpun, dimanapun. Pangapunten. Kenikmatan donya niku kuwatah Bapak Ibu. Sedaya wau saged kula jenengan nikmati namung pada waktu-waktu tertentu, namung pada saat-saat tertentu kemawon, kecuali anak solih solihah. Kapan mawon, ten pundi mawon iso dinikmati. Bahkan anak solih solihah donya ngantos akhirat saged dinikmati. Bapak-bapak, sampean duwe bojo ayu, iso sampeyan nikmati Pak bojo ayu. Namung pada saat sampeyan sehat, iso nikmati bojo ayu. Nah, sampeyan gering ya lenger-lenger. Apa maneh sampean anyang-anyangen ya bero bojomu. Iso werengen barang ngono. Tapi lek anak soleh, subhanallah, anak soleh iso sampeyan nikmati pada saat sampeyan melarat. Anak soleh iso dinikmati pada saat sampeyan sugih. Ngapunten. Wong tua sugih duwe anak soleh iso nikmati. Bandani entek pira ora rugi, ngeragati mboten rugi. Soale anak iso mikul dhuwur mendem jero asmane tiyang sepuh. Sampeyan ditakdir Allah dadi wong melarat. Anak soleh iso dinikmati. Soalnya anakku lek soleh, wong tuane susah mikir ekonomi, susah mikir butuhan, iso ngelipur. Ketok wong tuane susah dicedhaki, Bapak, jenengan kok susah to Bapak, napa sing dipenggalih? Enak jenenge wong tuwa ya mikirno anak, mikirno awakmu. Bapak, pun sanget-sanget Bapak lek mikiraken kula. Wong barang donya mawon Pak, kalah nggih pun. Dongaaken kula niki saged dados anak ingkang soleh, saged nyambut damel, kersane kula saged mulyakno panjenengan. Ya Allah, adem dia anak neng kaya ngono. Tapi lek anak ora soleh, wong tuane susah mikir butuhan, ora dilibur malah disentak. Kowe kok lengar-lenger mikir apa to, Pak? Jenenge wong gerang ya mikir delondong. Enggak mikir dapuramu mikir apa. Sing mau pikir apa? Jenenge wong tuwek, ketok kancamu sepeda motor anyar-anyar, bapak yo kepengin nukokne, tapi kok durung ana duit. Piye, Pak? Taman pengen nukokno sepeda motor aku, duit ungkel to piye? Klimbrak-klimbruk pengen nukokno sepeda motor anak. Keploro sampean. Sampean waras, duwe anak soleh, iso dinikmati. Anak iku lek jere wong tua biyen kena gawe tombo pegel. Saestu kula niku mari pengajian nang estafet. Awak lungkrah, kesel, saya dugung griya, mudhun keng kendaraan, dipapak anak, abah dirangkul karo anak, ilang pegele, waras sayae dirangkul anak. Tapi nek sing ngrangkul gerangane ya ora. Pon wis gak nyetrum blas. Kula sampean lara nemen niku. Anak soleh iso dinikmati. Allahumma sholli ala Muhammad. Jawaben to selawate. Allahumma sholli ala Muhammad. Telat. Jawab selawat ngenteni dikongkon. Anak nek soleh Bapak Ibu, wong tua lara ya ditunggoki, dhisik-isik, dipijeti, ya krasa nek isik-isik wong ngancen ikhlas. Didongakno adem atine wong tua. Tapi lek anak ora soleh, wong tuane wis gering megap-megap. Ya nang pinggire tapi nyaprut. Nang wong tuane digremengi. Mulane to Pak, mulane badhok apa-apa ku sing ati-ati. Ngene iki gering. Wong gering ku gak enak, wis dikandhani gak oleh mangan iwak wedhus ya diumplok ae. Pengen semper rekaken pola. Maneh to piye tak tukono sate. Keploro sampean. Bapak Ibu, kula sampean ning donya duwe anak soleh iso dinikmati. Misale anake sampean khataman
Al-Qur'an ning masjid apa nang musala, macane Quran fasih, tartil, tajwide bener, lagune enak, makhrote tepak, sampeyan krungu mesti wadem rasane ati koyo disiram banyu es. Kaya anakku sing ngaji. Alhamdulillah ya Allah. Kula jenengan paringi anak kok apike kaya ngono. Nggih napa nggih? Coba anake sampean ngaji ora iso, sekolahe bodho, karo wong ra duwe tata krama, senengane brak-brok turut ratan. Mulih-mulih glele-glele karo biar. Biar almendemu. Mesti atimu ngomong gak nang bongko cah ngene iki. Iku sing ndek donya, ngantos kula sampean pun pindah ten alam barzah. Wis pindah ning alam kubur, wis mati tekan donya, ngalih no alam barzah. Anak soleh iso dinikmati. Bapak Ibu jamaah ingkang dipun mulyakaken. Amale anak, lakone anak, sak polah tingkahe anak sing tasik ten alam donya niku disuguhno wong tuane sing wis ten alam barzah. Tiang ten alam kubur niku sami kalih tiang kelelep. Nek nang donya kelelep mergo banjir, kelelep banyu. Nek no alam kubur kelelep mergo dosa. Namine tiang kelelep Bapak Ibu, jerit-jerit, bengok-bengok, tawe-tawe njaluk pitulungan. Sing saged nulungi napa? Di antarane donga iku sing saged nyelametno tiyang klelep dosa ten alam barzah. Dongane sapa sing kenek diarep-arep? Yaiku dongane kanca, dongane tangga, dongane anak. Kula takon jenengan jawab. Dongane kanca, dongane tangga, dongane anak. Niki sing paling kenek diarep-arep dongane sinten? Leres, dongane anak. Wong nek ora pati sugih, ora patek duwe kanca, berarti ora patek ana sing ndongakno. Nek wong melarat, tambah ora duwe kanca. Kancane yang mok siji loro sing setel padha ora gableke. Runtang-runtung ya wong loro iku. Berarti sing ndongakno ya mek wong loro iku. Nek wong sugih, kancane akeh. Wah, akeh sing ndongakno. Ya mbok, wong iku nek sugih kabeh-kabeh ngaku bateh. Ana wong sugih diakoni, kae ambek aku, sek bateh. Pemane nang dadi pegawe, wong kaya mbak aku ku nek cara diurut-urut ngono asline yo sek mambu. Mbok mambu kelek, mbok mambu entut wis ora cetha. Tapi nek melarat iki lho kabeh-kabeh mau ngakoni bateh. Aku paling sumpek, Pak. Maka setiap saya ngaji itu saya sampaikan karena saya prihatin di masyarakat kita itu terlalu beda-bedakno. Nek wong sugih disunggi, dipundi, diajeni, diujo, dimulyak-mulyakno. Nek wong melarat iki lho diremeh-remehno. Acara kondangan kenduren wong sugih yo enggak golekno nggon sing enak-enak. Wong sugih digelar hambal. Hambale handel. Atik empuk. Melarat yo gelar terpal ngono ae. Bar digawe meme gabah itu keipatno gelar wis kene ae Kang. Dadi lungguh karo kukur-kukur. Bokonge keroken gatel kena lugute gabah. Lha wong acara apa iki lho kapan sing teko wong sugih? Panitia nek nyambut ora karuan, bungkuk-bungkuk. Jempolane maju. Monggo Bapak, monggo Bapak. Saiki monggo Pak, monggo. Wong sugih, wong melarat. Kono Kang golek nggon dhewe kono Kang. Ibu-ibu yang ngono. Iring-iring kemantene kathek nganggo dibedak-bedakno. Sing sugih bala sugih. Sing melarat kelompokno padha melarate. Sing sugih tumakno mobil sing apik-apik, sing mewah-mewah. Balane Pajero, Hammer, Fortuner, Land Cruiser, Panther, Innova, Avanza, Xenia, CR-V, EPV, Terios, Honda Jazz. Iku sing sugih, bangsane Mbak Ika, Mbak Sinta, Mbak Widya, Mbak Yanti, Mbak Tuti, Mbak Silvi, Mbak Mika, Mbak Ratna, Mbak Aida, Mbak Risma, Mbak Cindy, Mbak Alda,
Tapi engko sing balane Sundari, Ratemi, Subiyah, Kasmining, Rumijah, Katoyah, Karminten, Paenah. Nah tumpakno kol tepak kuwi kok. Nek perlu diangkut gawe tosa yo. Lapo kate dibedak-bedakno. Nah sing sugih-sugih numpak mobil mewah sangune enak-enakan, buah pir, apel, jeruk, duren, duku, anggur, klengkeng, ngombene Fanta, Sprite, Maison, karo Ponari Sweat. Wong sugih. Sing melarat numpak kol tepak sangune ya ote-ote. Onde-onde, lemper, tahu isi, tempe embus digoreng. Kayak lomboke akeh. Ngombene es teh diadai plastik. Taleni enek ngombe dicokot pojokane. Ketuti nandur kol. Tekan nggon manten ya buwedo. Sing sugih-sugih ancen wong sugih, mudhun ya ketok gandes, luwes, lemes, pantes. Mudhun iki sandal jinjit daukur kaya artis. Dengkule diciutno, bokong dientitno, susu diunjukno. Gelungane kawedhis padha bane prauto. Medhune nyangklung tas karo nyekeli dompet, mlakune tijen-tijen. Lembeane tawa, soalé gelange akeh karo pamer gelang. Ini lembean krimping. Ambek pencap. Wong sugih. Ajeng melarat medhen kokol tepake ora rupa-rupa menungso. Lambene nyonyor kabeh. Lah piye entek ote-ote 6 lomboke 24. Njedir kabeh lambene. Nyonyor kabeh. Rambut modal mosak masih ketera angin. Ancen sesek-sesekan nang kol tepak, kringete meruntus derodosan. Celak lu ndelewer tok pipi. Lipstik munggah nomor 4. Ngono ku medhun kok kol tepak sandal jabet sisean. Isih dikongkon nggawa kerdus. Taman bagian nggo kerdus yu ngono. Makane tak arani sayang lek wong sugih, koncone akeh sing ndongakno. Melarat ra duwe kanca ora ana sing ndongakno. Nomor 2, dongane tangga. Ya kenek diarep-arep dongane tangga. Tapi ana sayange. Sayange apa? Tangga gelem ndongakno. Iku nek diundang. Kaya ngene iki diundang Pak Heru jak ndongakno putrane. Semangat wong diundang. Nek gak diundang gak kira gelem ndongakno. Sampeyan tau ndongakno buyutku sing wis mati? Ya ora ngarah wong ora tau tak undang. Wong diundangnya sik ndelok-ndelok kok. Diundang tahlilan, kon ngrewangi ndongakno keluargane sing wis mati. Delok-delok. Nah sing ngundang wonge sugih, berkate gawedhi, ndongakno ya semangat kok. Tahlil ya mantep kok. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Berkate gede. Areng nanggone wong ra duwe. Apa tahlil wis mikir, berkate gepeng. Paling yo tewel, kayak teri, ndok saigar, tahlil wis ra tenanan balas. Nah bar tahlilane modine ngomong, para derek, para bapak, matur suwun wausan tahlile. Mugi-mugi sedaya dosane almarhum di ngapura Allah. Nggih, nonggon muni nggih. Mulai turut dalan yang gremeng. Radi sepura ya wis berkat gepeng njaluk sepura bareng. Berkat gede ya karowane ngono. Iku nek dongane tangga. Tapi nek anak ikhlas tanpa pamrih ndongakno wong tuwa. Murni. Ora ana unsur sugih melarat, ora ana unsur berkat gede apa cilik. Lah wong anake panjenengan Bapak Ibu iso diarep-arep dongane nyelametno panjenengan ten alam barzah ngantos ten akhirat nek solihah. Sekolah ya pinter, ngajine ya dunung, ya ahli ibadah, seneng sampean. Wong tuwa ning alam barzah dislameti, disodakoi,
didahlili, didongakno, sering disobo kuburane, diramut, diziarahi. Lah nek anak ora saleh, ngrasakno nyedakahi wong tuane, nahlili wong tuane, ndongakno wong tuane. Sobo kuburane kadang ora, kuburane pakane ilange ra roh. Kuburane Pak Am nendine, Cung? Mbah ra roh aku. Suwe aku ora sapa kuburan. Cara gelem sapa paling ya setahun pisan. Nek ape riyaya ngono kae. Sawangane wong-wong dono kuburan kok ora melokno kuburan. Pantes-pantese budalno kuburan. Nek kuburan ya ora ngaji wong ra iso. Ya ora tahlil wong ra godak. Ora ndonga wong ra entos. Budalno kuburane sang warit. Dadi kuburane pakane dibabati nggo warit. Anggite pakane nang seneng nek kuburane dibabati. Karo digawakno kembang, dipiuri kembang. Pak, sepurane Pak, Pak. Aku ora iso ngaji ya, Pak. Pakai kembangnya Pak ya, wangi-wangi Pak, aja kuwatir ngono. Ambek nggo banyu kendi nang kuburane pakane digerojok banyune, gerojok. Jare bapake teko kuburan. Klilipen lho blok, goblok. Ono ora gelem ndongakno malah kuburane wong tuwa digerojok banyu. Hoi. Aku ki dirungokno apa ora sik? Ngapunten Pak, sampean gak usah mlengak rono. Nyawang aku ae. Nah ya apa engko ana montor bak liwat disawang. Lah sampean mari nyawang bake montor nyawang raiku. Berarti raiku mbok bandingno karo bake montor ngono to. Ruwet musa wong selambur. Ngerti ngene aku mau diundang rene. Allahumma sholli ala Muhammad. Dereng ten alam barzah, ngapunten. Akeh nang donya. Wong tuwa lara nemen. Wis penyakite wong tuwa ya sing akeh watuk misalnya. Iku nek anak soleh, bapake mesti diramut, Pak, jenengan watuk, Pak. Biasane enteng niku nek diombeni jahe, Pak nggih. Monggo Pak, jahene endi ra ono kene kok jahene. Ora ana jahene, wis gak sida gawe conto. Seret ngene iki nek gak ana jahene biasa. Aku ora njaluk Mas Heru. Tapi nek ora digawe ya kebacot tok. Nek anak soleh mesti digaekno jahe. Wis nyawang rene wong sing njaluk aku kok sing geger sampean. Lah nek anak ora soleh wong tua watuk ira diramut malah disentak kok wong tuane. Jawa tak watuke Pak, berbeki tangga gitu. Sin aku. Dari wong tuane, watuk kok gak oleh to Nak. Ning diapakno, diempet. Ancen bapakne wedi. Disentaki anak, janji kudu watuk yang anggar lagi mangap diempet. Op. Ape watuk mangap diempet. Op. Akhirnya berotol metu ngisor pret ngono. Ngono ku ibune ro. Kowe iki kurang ajar lele. Bapakmu lara watu ora mbok ramut malah mbok sentaki. Getun lele, rugi lele. Aku nglairno awakmu tak ewangi ngeden ra karuan. Encah ndablek ya iso jawab Bu. Lah sing ngongkon ngeden sapa to, Bu? Ora medena ya wis. Apa maneh wong tuwa lara? Wong tuwa lara nemen. Wis parah. Menjelang nazak ora ana sing iso ngademno ati, gak ana sing iso ngayemno ati, bandingi diajekno anake, didongakno anake. Pangapunten Bapak, didongakno kiai, didongakno ustad, didongakno mudin, iku seje karo lek anake dhewe sing ndongakno, anake dhewe sing ngajekno. Mergo hadise ku cetha, awaladin sholihin yad'ulah. Anak soleh sing ndongakno ora ana au mudinin sholihin yatulah ora ana au ustazin sholihin yatulah gak ana au kiaiin sholihin yatulah ora ana anak sing paling ngayemno wong tuwa lara iku diajekno anake dhewe diajekno kiai ustaz mudin sik gak kaya anake dhewe sing ngajekno lha nek anak soleh wong tua loro diajekno wacana Yasin
diwacakno donga, mangke ditalkin. Ambekane abot wacana surat Hasyr, dunung anake soleh. Mangke ditalkin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ambekan wabet tekan dodok disikep petno kupinge dituntun Allah Allah Allah. Ngoten mawon nek nuntun tiyang nazak niku. Aja dawa-dawa mboten usah la ilaha illallah. Kuwatir apa? Lagi la ilaha mati bahaya. Makanya cukup Allah Allah. Iku ae ora oleh digejoh terus, Pak. Janji wis sadar, ya wis. Wong nazak iku soro, rekoso, wabot. Engko nang nuntun mbok geyetno. Allah, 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 Allah. Dire bapake, iya iya. Iya. Angger wis sadar ya wis, begitu gak ngucap, maneh Allah. Allah, eling mandeg, maneh Allah. Ngoten, jadi gejoh ae. Ya ora usah kathek omong. Pak, nyebut Pak yo, Pak, nyebut Pak, Allah, nyebut Pak yo. Dire pake but. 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 Gak usah ngomong wis pokoke Allah, Allah ngono. Nuntun kae, Bu, aja lali Bu yo, eling Bu, eling Bu, eling. Ibuke nyaut, heeh, golang-galing. Engko tok departemen perbadokan. Wis pokoke cukup Allah. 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 Begitu nyawa dijabut karo malaikat Israel. Allah. Oek. Ya ora ana suarane oek ngono ku ya ora ana kok. Metodene wong ngaji. Masa kok nyawa dijabut cek tambah saru. Yang terakhir terucap lesan Allah. Sing mancep no atine Allah. Mangke ten alam barzak dipethuki malaikat mungkar nakir, ditakoni masih gemeter kaya apa, masih wedi ndredeg ra karuan. Wong sing mancep ning atine Allah, sing terakhir terucap dari lisannya Allah, jawabannya mesti iku. Malaikat Israel kita medeni. Sangkingane modene gawaya. Modene malaikat Israel dianggap kancane kok. Lah sampean rungokno oleh ana moden nalken mayit wong mati niku. Kan cara Jawane ngene. Ya Sukadi. Selamat Sukadi kok meneng ae. Cara Jawa kuwi lapo din ngono. Mencolot modine. Sampeyan saiki wis pindah nu alam barzah, engko bar iki sampean apa ditekani malaikat loro jenenge malaikat mungkar nakir. Sampeyan rasa wedi, rasa gemeter, rasa ndredeg mergo malaikat mungkar nakir ya makhluk Gusti Allah padha karo sampeyan. Derene sing mati, kowe ora melok ngadepi to din. Lah nek anak ora saleh, wong tuane lara nemen. Ambekane semengkis-mengkis. Le brene oleh. Nyapa, Pak? Ngak bengok. Aku nang kene anggitmu kopok ta. Nang opo nang opo? Apa wis lempok nak. Kaya wis gak kuat maneh nak. Ya alhamdulillah nek ngono. Ngeramut ora suwe-suwe. Jare pakane, dengkulmu atos ngono. Wong tuwa lara alhamdulillah. Diapakno, Pak. Aku dudu dokter gak iso nyontek, dudu dukun gak iso nyuwuk. Ngaji yo le, ngaji yo. Bapakku ben seneng, atine bapak ben adem. Ngaji apa to, Pak? Yo maca-maca Yasin. Taman gak krungu to, Pak? Yasin niku wis kawin. Pancen gak kenal Quran rumangsane ku Yasin kancane. Dijawab Yasin wis kawin. Ngono ku bapakne yo katut yo. Kapan nek kawin? Bapak kok gak diundang kondangan. Sampai bongko mikir badokan. Iki anak bento bapak kemplo. Goblok rombongan. Ancen bocah goblok Pak ra iso ngaji.
Wong tuane megap-megap iki malah diomongi, "Meneng Pak, aja mati sik, Pak." Iki Pak, tak setelno lagu enak iki, Pak. Lagu pas ngetren iki, Pak. Lah nyetel banter dipolno powere. Asolole. Bapake kewaget oek langsung mate. Yo kena asolole kuwi. Tekan alam barzah takoni karo malaikat mungkar nakir. Man rob buka. Sapa pangeranmu? Asolole. Malaikat godheg-godheg. Eneng pangeran asolole. Kayak icik-icik pisan. Asolole icik-icik. Kok tungguyu to? Apal kanca kabeh mbak aku. Sing mbok guyu sing ndi? Saiki kari sampean kepingin anak sing model ya apa sakarepmu? Lho, Pak. Wong wis no alam barzah dikirimi donga, ditahlili, bareng ngono ku apa iso sampe tahlile, dongane, sedekahe, sampe nyatane ora tau balik. Saman kirim SMS, nek ora terkirim ana keterangan gagal. Ya saman tahlil yang mono yang mene tahu tahlilmu kok balik gagal. Berarti sampai niki sakniki kula elingke panjenengan kan sakniki kuwatah tenggene masyarakat aliran-aliran semua macam-macam berusaha untuk menghancurkan Ahlussunnah wal Jamaah. Itu mengatasnamakan Islam kadang-kadang tapi tujuannya untuk menghancurkan akidah umat Islam. Hati-hati, Pak. Saiki aliran ke mau macam-macam. Ono Sukarmoisno, ono Purbokayun, ono ilmu sejati, ono sing jeneng Islam sejati, ono Darmo Gandul, ono gandule Kang Darmo. Ya Allah. Waliran kebatinan. Salat cukup dibatin. Kayak apa awakmu salat? Nek atimu ora eling pangeran, gak ana gunane kon. Tiwas jengkang-jengking, tiwas meledang-meleding atimu ora eling. Mbok kowe ora usah salat, ora usah meledang-meleding, ora usah jengkang-jengking, ora usah pola-pola, sing penting atimu eling. Salat iki cukup dibatin. Salat kok dibatin. Ana wong ngomong ngono ku tak omongi, Pak, nek salat cukup dibatin. Kowe mbadhok bareng ya cukup batin. Jadi pengen wareg, sego ya aja gak atik dipuluk, gak atik dimplok, gak atik dilek, gak atik lebokno weteng. Batin nek wareg-wareg dhewe. Kumpul bojo barang yang ngono, batin ae enak-enak dhewe. Dadi wong wedok njebablah rasa tumpaki. Batin ae kok enak-enak dhewe. Jemberen aku jek saiki. Aliran mau macem-macem. Iki ana maneh anyar. Asu lo halal. Perkarane apa? Gak ana nang Al-Qur'an. Semua yang tidak tercantum di Al-Qur'an ora dianggap. Jadi alasannya di dalam Al-Qur'an tidak disebutkan, maka anjing hukumnya halal dimakan. Aku ingin aneh, sapa? Aku ingin aneh ngaji daerah ngono, Pak. Ya dikono karo wong, takoni aku gak roh asale. Pak, asu hukume piye, Pak? Tak jawab, haram. Kok haram, Pak? Ya haram. Lah kok haram, Pak? Ya haram aku. Kok haram, Pak? Ya haram aku. Terus dia ngomong, kan tidak disebut dalam Quran, Pak. Andaikan haram, pasti disebut dalam Quran. Semua yang diharamkan Allah disebut dalam Quran. Kalau tidak disebut, berarti tidak haram. Mosok Gusti Allah lali, diragungun. Aku kurang ajar wong iki kangun. Akhirnya tak omongi ya wis, kowe nek ngarani asu kuwi halal, rapopo nang cekek-cekeken. Badok-badoken. Untal-untalan. Nek aku isih enak wak pitik aku. Tak omongi. Nek ngono alasanmu perkara gak disebutno nang Al-Qur'an berarti halal ora haram. Anakmu bleneng badoken anakmu ya halal dagingnya ora disebutno nang Qur'an kok aku yo ngono. Sering saya istilahkan anak yang pelopor bukan pengekor,
Anak perintis bukan pewaris, pengais bukan pengemis, anak yang penggerak bukan penggertak, anak yang punya karakter bukan yang karaten, anak yang luar biasa bukan yang biasa di luar, anak yang beradab bukan yang biadab, anak yang taat bukan yang keparat. Angel, mboten ana resepe. Pertama, anakku gak perlu ditinggali donya akeh-akeh. Ngapunten Bapak Ibu, keliru. Wong tua ninggali bondo donya akeh-akehan ning anak. Ngeten nggih kula dunungne. Wong tua ninggali bondo donya ning anak akeh. Iku harapane lah supaya anak uripe mulya ben ora kangelan sandang pangane. Lah ngoten sih. Salah. Ora ninggali donya ning anak niku gak salah. Benjing ten akhirat niku gak ono pertanyaan dan permintaan tanggung jawab. Awakmu mati biyen, anakmu mbok tinggali duit pirang miliar, mbok tinggali tanah pirang hektar. Gak ono. Yang ada anakmu biyen mbok didik akhlak apa ora? Mbok didik ibadah apa ora? Ilmune mbok cukupi apa ora? Halo. Wong tua sing cerdas, anak niku ditinggali telung perkara. Nomor 1, ilmu. Nomor 2, akhlak, akhlakul karimah. Nomor 3, donga. Mboten donya tapi donga. Wis ta Bapak Ibu? Yakin tawakal ning Allah. Anak iku janji ditinggali telung perkara iki. Ilmu, akhlak, donga. Mangke donyae teko dhewe. Donyae mara dhewe. Contone para alim, para kiai iku modale ya ilmu, akhlak, donga. Saman delok kiai-kiai alim modale ilmu, akhlak, donga. Donyane teko dhewe. Kiai-kiai alim iku nyambut gaene ora soro, ora pati ketara, tapi uripe tambah tua, tambah mulya, tambah tua, tambah karomah, tambah barokah. Aku durung tau weruh ana kiai kena PHK. Nyambut gaene ora rekoso, tapi omahe apik, kendaraan apik, bojo ayu, mangan enak. Saman tau tumon ana kiai nyuluh kodhok. Kiai golek bekecot bareng ngono. Gak ono, tapi uripe mulya. Modale napa? Ilmu, akhlak, donga. Kadang wong tuwa keliru. Anak lagi metu SMA wis dilatih kerja, dilatih nyambut gawe, karepe ben gampang golek duit ben dadi wong sugih. Ngapunten Bapak Ibu. Anak kalau tanpa dibekali ilmu, akhlak dan doa, kesusu dikongkon kerja, kongkon nyambut gawe, sugihe durung karuan, gobloke mesti. Tak baleni. Sugih urung karuan, gobloke mesti. Uang iku nek uripe mung dinggi mburu donya mawon, malah diploro karo donya. Saestu. Uang iku nek urip mung dinggi mburu donya, malah ditunggangi donya, dadi budake donya. Ana wong nang seneng karo sawah. Janji di duit tuku sawah, di duit tuku sawah, di duit tuku sawah. Saman delok engko resik sawahe timbang wonge. Sawahe resik watun terus, wonge rumbuk. Ana wong nang seneng karo sapi, di duit tuku sapi, di duit tuku sapi, di duit tuku sapi. Saman delok engko ganteng sapine timbang wonge. Temen yo. Piye wong isu-isu ngono wis ngedusi sapi, wonge urung adus. Sapine ya lewemu dituntun turut dalan angger wong ya alok. Lha kok ganteng sing dituntun karo sing nuntun. Sapine lemu merecet resik. Wonge iki tan jembauris. Merongos arek kuru ora klamben, dadane merapak teng petongal. Melayokno sapine katok-antok atik ngepir pisan katoke. Iki melayu sendut ndut.
Nomor siji, ilmu. Aja sampai duwe anak bodoh. Aja maresno kebodohan tenggene anak. Man taraka waladahu jahilan fid dunya kana kullu dzambin 'amilahu 'alaih. Sapa wonge ninggalno anake nang donya keadaan bodoh, ora iso sekolah, ora iso ngaji, tata kramane elek, gak iso ibadah, kabeh dosa sing dilakoni anak, wong tuwa katut nyangga dosane. Siji ilmu, wis. Kapan-kapan kalau sambung masalah ilmu. Nomor kalih, iki sing penting, akhlak. Akhlak niku tata krama. Unggah-ungguh, subasita. Bu? Bapak? Bu? Wong kene medyane prasaka halus-halus. Diceluk mbok sing enak, dalem. Celuk kiai kok, ngono kok jere medyon halus-halus enggak entute wis sing halus. Bu, kasep. Aku ora padamu wis ana. Maringi akhlak tenanak sing paling mandi niku nyontoni. Wong tua ning anak ora perlu kakean ngomong. Ora perlu kakean nyeneni. Tapi nyontoni. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Dan gini kitab Ta'limul Muta'allim. Bahasa sikap itu lebih mengena daripada bahasa ucapan. Memberikan contoh dan teladan iku luwih mandi timbangane ngomongi. Bukankah petunjuk Al-Quran juga begitu? Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wong-wong sing padha iman jogon awakira kabeh. Anfusakum dhisikno, awake didhisikno, lagi wa ahlikum bojomu, keluargamu, anak-anakmu. Awake didhisikno. Ibda binafsik, mulai dengan diri sendiri. Nabi Ibrahim juga begitu. Sapa kok ngomong kul huwa ilik? Yuk minimal ndonga, Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaitona ma razaqtana. Ya Allah, panjenengan tebihaken kula saking setan, panjenengan tebihaken setan saking calon anak ingkang badhe panjenengan paringaken dhateng kula. Mangke lek duwe anak gak gampang kena godane setan. Ngono. Pak, mboten saged dongane. Donga kok mboten saged. Donga ora kudu basa Arab. Donga basa apa-apa kena Gusti Allah ngerti. Nggih. Kecuali donga sangka Al-Qur'an, donga sangka hadis, iku at-ta'abbud bitilawati. Macae wis termasuk ibadah, oleh ganjaran. Ini liyane kuwi timbang Arab ora roh karepe. Ya nganggo basa Jawa kaya ora apa-apa. Timbang Arab keliru. Sampai kumpul bojo ndonga Arab sing diwaca Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Iki dongane mlebu WC. Nah, sampeyan anake yo ngentutan kok. Wetenge blendengen nang mencrat-mencrat. Keliru dongae. Wis ora iso yo. Ora usah meksa. Engko nang meksa ngapalo sijine siap yo sithik tak ndonga sithik. Dire Pak Yai kon ndonga sik. Allahumma. Piye Dik terusane Dik? Mbuh aku yo lali. Allahumma. Piye Dik? Aku ora roh. Allahumma. Dire sing wedok, kul huwa ilik kesuwen. Allahumma, Allahumma apa. Nang ayo tinggal turu kapok kono. Isoke kulhu ya kulhu elek iku wacane. Sing mantep ngono. Maca kulhu ra apa-apa kate kumpul sing lanang, sing mantep, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Jare sing wedok, aku apa sampean tahlili ya, Pak?
Tahlil piye ndonga kok. Iki ndonga nggih kulhu iki. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Terus Shadaqallahul azim. Mari ngono ndonga Jawa. Ya Allah Gusti, kanthi barokahe kulhu kula badhe ngonoan. Mugi-mugi panjenengan dadosaken putra-putri ingkang sholih sholihah. Wis sing diguyu sing ndi to? Hah? Ayo diganti. Kula badhe kikuk ngono. Lah wis ngerti ya wis to bukase mbok takokno barang. Donga. Pun, halo. Akhlak niku nyontoni. Bapak Ibu jamaah ingkang dipun mulyakaken. Ngene. Lapo to? Kenek apa to? Mungkin ini ngarani nyapo ngono. Nyapo to? Urane aku lali kok. Nyapo to? Bocah biyen kuwi kok sopan-sopan, unggah-ungguh tata krama. Merga wong tuwa biyen ya sopan-sopan, wong tuwa biyen ya unggah-ungguh, ya tata krama. Nggih napa nggih? Oh, anake nyontoh wong tuane kok. Nyapo? Bocah biyen kok sregep-sregep nang masjid, sregep-sregep nang langgar. Merga wong tuwa biyen ya sregep-sregep nang masjid, sregep-sregep nang langgar. Cien, Pak. Masjid tasih awon, langgar isek cilik-cilik, tapi jamaahe rame. Wong biyen anggere ana azan. Hayya 'ala shalah. Menunggu bapake wis kalungan sajadah, ibuke wis ngempet ruko. Lho anake lho ketok bapake kalungan sajadah, ibuke ngempet ruko. Ape dolanan isin karepe dhewe, wedi karepe dhewe. Bapak ibu ape nang masjid, meluk budal nang masjid, mlawayu ndisiki bapak ibuke. Biyen ngono, saiki enggak. Wis komat iki lho. Qadung qamatis sholatu qadung qamatis sholat. Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah. Bapake medhongkrong nang ngarepe TV. Ngopi ambek rokok jedul nang ibuke jebablah nang ngisor nyekeli remote. Anak diobrak karo ibuke nang budal. Wis azan ki lho nang budal. Bapake ngimbuhi, kowe gak krungu omongane ibumu ya. Engko nang berangkat jotosi pisan. Budal, iki lho nggo ketune bapak. Dadi bapake tetep kethu tok. Anak yo budal wedi jotosi bapake. Tapi temen turut dalan gremeng. Dheke medhongkrong. Kene kon budal, gombal le bapake. Dadi ana bapak kok digombal-gombalno anak ku salahe dhewe. Bocah biyen, Pak. Ana bocah kok nyolong jambune tangga. Konangan sing duwe diwedekno. Ayo, terusno. Kandhakno bapakmu. Wedi, Pak, ngaput wedine. Bocah biyen diomongi, kandhakno bapakmu. Wedi. Polahe bapake apik. Aja kandhakno bapak. Aku engko ndak digebuki bapak, ndak diseneni bapak. Wedi. Bocah saiki nyolong konangan diwedekno. Ayo, terusno. Kandhakno bapakmu. Kandhakno ora apa-apa. Aku wis musyawarah karo bapak. Bapak setuju, tanda tangan hitam di atas putih. Malah ana sing luwih nemen. Ayo terusno, kandhakno bapakmu. Nyapa sampean kandhakno? Nah kae sing ngunduh nang dhuwur nggo plastik resek kae bapak. Aku mek dikongkon jumputi rontokane. Ini artinya apa? Kenakalan anak, kenakalan remaja akhir-akhir ini itu sebenarnya juga dampak dan akibat dari kenakalan kaum gerang. Pengumuman
Sederhana kok sampean kepengin duwe anak apik. Dadi wong tuwa sing apik. Wong tuwa iki janji apik. Aja kathek mamang. Niki mangke buyare jam pinten? Jam pinten? Jam 1 sampai jam 1 sampean kuat? Oh iya rapopo lek sampean apa kene sampai jam 1 rapopo. Aku tak mulai dhisik. Tambah seneng Mas Heru mbok baturi lelekan sampeyan akeh. Kate meloro kiai kae. Wong tuwa iki janji apik. Aja mamang. Anak disetel Gusti Allah dadi wong apik. Wong anak manut wong tuwa. Al walad sirru abawae. Anak fotokopine wong tuwa. Ane biasae kelir yang mirip kok. Bapake ireng, ibuke ireng. Anake yo ireng. Lah wong godhong iki lugure gak kita adoh saka wite. Godhong kene nek ngarani pencet to bajangan to. Godhong pencet. Lugure ra kira adoh saka wite kono. Ana godhong kok lugure adoh teko wite, iku godhong ketendang lesus. Makanya biasanya lek bapak ireng, ibu ireng, anak ireng. Bapak ireng, ibu ireng kok anake kuning, ya kuwi anak ketendang lesus kuwi. Wong tuwa sing paling nentokno. Hei. Apike anak iku diantarane mergo 3 faktor. Ana faktor pendidikan, ana faktor lingkungan, ana faktor wong tuwa. Pendidikan penting, lingkungan penting, wong tuwa ya penting. Dari pendidikan yang baik muncullah generasi yang baik. Kalau pendidikannya tidak baik, generasinya tidak akan baik. Dari lingkungan yang baik muncul generasi yang baik. Kalau lingkungan tidak baik, sulit memunculkan generasi yang baik. Wong tua. Contohnya, ndok bebek. Ndok bebek diengkremi pitik. Niku lingkungannya lingkungan pitik. Pendidikannya ya pendidikan pitik, wong sing ngkremi pitik. Bareng netes dadi anak ekeh-ekeh ya kaya pakane. Weke-weke ya kaya mbokane. Padahal ku pendidikannya pendidikan pitik, lingkungannya lingkungan pitik. Tapi mergo anake bebek masih yo hidup di lingkungan pitik. Dibesarkan dengan pendidikan pitik, mlakune ya pancet ekeh-ekeh kaya bapake. Suarane ya ewek-ewek kaya ibuke. Pancen asline anak bebek. Yang kedua, iki acarane kalih syukuran. Gitu. Ayatnya sering sampean waca, la ing syakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna adzabi lasyadid. Demi yakti lamun padha gelem syukur sira kabeh mongko kenikmatan-kenikmatan bakal sun tambah saakeh-akehe dawuh Allah ngono. Tapi lek sliramu kabeh ora gelem syukur malah kufur, nikmat itu bisa berubah menjadi azab yang pedih. Syukur sing bakal oleh tambahan niku syukur sing saking ayeme, saking bungae nanti ora mikir tambahan. Ora arep-arep tambahan. Rumangsa luweh-luweh. Ya Allah Gusti, matur suwun. Wong atase kula mawon kok jenengan paringi kaya ngeten to Gusti. Kula ngantos isin. Kula mboten pantes nampi kenikmatan kaya ngeten niki Gusti. Wong kula mawon ibadah ya butang-butang. Kula rumangsa mboten pantes Gusti. Kula rumangsa isin jenengan paringi sak menten katahe. Iki sing bakal ditambahi. Nek syukur mek gayane tok ngono kuwi ora ngarah oleh tambahan. Enek wong syukur gayane tok. Panen ngono kuwi tanggane diomongi, Kang, panen sak pira-pira ya alhamdulillah disyukuri. Engko ditambahi karo Gusti Allah. Ya alhamdulillah. Kuwi asline ora wong syukur, wong jebak Gusti Allah. Mancing Gusti Allah. Gusti Allah dijebak nganggo alhamdulillah. Ben ditambahi, aja arep-arep ora konangan kowe. Gusti Allah mbok jebaki lho apa?
Mesti konangan. Lah carane syukur piye? Pripun? Nikmat nek rupa bondo donya carane syukur disedekahno, diinfakno fisabilillah. Termasuk kangge masjid, pondok pesantren, mushola, fakir miskin, yatim piatu dan sebagainya. Pun syukur nikmat rupa kesehatan dan lain sebagainya tinggu ibadah. Mulane ngene. Kula sampean dikongkon sedekah, ayo sedekah dilakoni. Sak isoe, sak kuwate. Ra ikhlas ya wis, pokoke sedekah. Wis enteng-entengan ae ngaji mbak aku. Ra ikhlas ya wis, pokoke sedekah. Timbang enek wong ikhlas tapi ra gelem sedekah. Lah wong selambur ape sedekah ngenteni ikhlase. Ora sida sedekah wong sampean ra tau ikhlas. Kapan sedekahmu? Wih. Dikokon sembayang, ayo sembayang dilakoni sak isoe. Sing tenanan, sing sregep masih ora khusuk, ora apa-apa. Pokoke sregep, pokoke tenanan. Lho, ngono penak mbek aku ngajiku. Ku tau ditakoni wong, Pak, kula niki salat mboten saged khusuk niki pripun, Pak? Ora apa-apa, apik, terusno. Ra khusuk ya wis, pokoke tenanan, pokoke sregep salatmu. Lah timbang enek wong iso khusuk tapi ra tau salat. Murid sekolah ini, Pak Winter, ranking terus, juara terus, tapi melebuni arang-arang, bolosan. Mesti gurunya muring-muring. Masih pinter lek ngene dapurane ge apa diunggahno. Kawakno ae. Nek perlu dikeluarkan dari sekolah karena mencoreng nama baik sekolah. Sekolah dicap ndak disiplin. Nggih napa nggih? Masih ana wong iso khusyuk salate arang-arang, Gusti Allah muring-muring. Lapo diunggahno swarga. Encep-encep nonon neraka ae. Padha karo ngene lho, Pak. Taman duwe anak rondok beling, tapi nang wong tua diperintah nurut. Iku luwih seneng, Pak. Timbang anak sopan santun diperintah gak nurut. Beling-beling titik gak apa-apa. Diceluk wong tuane, "Le, apa Pak?" Ora basa cah beling. "Apa Pak?" Celak-celuk. Mrene celuk wong tuwek. "Ya ya, Pak." Moro. "Apa to, Pak?" Bapak tukono udut." Wong kene nek ngarani udut to. Ya rokok-rokok. Bapak tukono rokok. Rokok apa, Pak? Biasane rokoke bapak apa kadek takok, kadek tekok barang. Wong kene tekok to. Wong takoke tekok. Suwe-suwe kleru tekek ngono. Biasane rokoke bapak apa kadek tekok barang. Tuku piro, Pak? Sak bungkus ae. Bare, Pak, duweke. Nyah, baudal, beling tapi baudal diperintah. Pancen bocah beling. Oleh rokok durung dikekno bapake dilongi telu. Iki nek gak tak longi gak kira diopahi karo bapak aku. Tekan omah lek ngenakno yang apik diuncalno kok kadoan. Iki lho Pak rokoke tampani Pak, gelodak. Aku kate bal-balan, mau wayu bal-balan. Wis sampean sik iso rokokan. Sampean sik oleh rokok, beling tapi nurut. Lah sik luwih seneng kok. Nanti bang anak sopan tapi angel kongkonane. Le, dalem bapak nimbali kula. Yo rene nggih ngestokaken dawuh ingkang putra badhe marak seba sowan wonten ngarsa panjenengan. Saking sopane mara ning sampane ra trimo mbungkuk, Pak. Brangkang saking sopane, tutuk ngarepe sampean nduwiluk, khusyuk, tawaduk, terus matur, "Wonten wigatos punapa nggih, Bapak? Kawula dipun timbali." Iki le dhuwit 100.000 tukono rokoke Bapak kaya biasae. Lah kok susuke kena Bapak maneh, kena warung. Nggih, anake Bapak pinter nggih. Bapak timbas neraka nggih. Nun sewu Bapak, kepareng kula badhe matur saderengipun menawi lepat nyuwun agungipun pangapunten. Mboten ateges kawula menika wantun kaliyan tiyang sepuh, estu mboten Bapak. Gandeng wekdal menika kula nembe saya, Bapak kula aturi monggo tumbas piyambak. Aku kudu nungkak cocote itu ndek anak kaya ngono. Wis iku gambarane. Khusuk tapi mokong. Makane wis diterusno. Sing semangat, sing sregep. Kados niki alhamdulillah. Lho, aku dikei surat. Cukup sekian ngajinya. Niki. Muslimat Nahdlatul Ulama, mohon doanya mudah-mudahan bisa berjalan dengan lancar. Amin.
Alhamdulillah, kula seneng dulur-dulur kula kathah ten mriki kegiatane diterusne Bu nggih. Dene urusan muslimat sampeyan ngaji muslimat ngundang dhewe ngaji kok nunut. Moh bondo karepe. Kapan soal muslimat urusan kewanitaan ngundang dhewe kula terangne. Niki sing kula aturne. Lho wis 2 jam ora oleh leren yo. Sampeyan nang isor karek hehehe. Nang dukur iki kemeng kok. Pegel sing dukur Pak yo. Sampun, muga-muga wonten manfaate. Sareng-sareng kita dongake Pak Heru sekeluarga, muga-muga hajate dikabulaken Allah Subhanahu wa taala. Tebih saking sedaya rubeda, napa ingkang dipun maksud iso katut, sing digayo iso kaunduh, sing disejo iso nyata, sing dituju saged tinemu. Putra kekalih ingkang dipun akikahi khususe lan putra-putri kula njenengan sedaya umume, nggih muga-muga pun dadosaken generasi ingkang sholihin sholihat saged membawa manfaah barokah mulyake nyelametke kula panjenengan donya dumugi ning swarga. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah bijahin nabi rahmah syafil ummah ala man nawina wa ala man nawabi salafun salihun sirril asrar bi asrari sirril fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما نافعا وعملا صالحا وتقبل امرا طويلا وبدنا صحيحا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعقلا فاضلا والعافيه وحياه طيبه في الدنيا والدنيا والاخره ورزقا واسعا حلالا طيبا نافعا مباركا اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا يضرا وحقيقة يا الله انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم واهدني واهدنا ووفقنا الى الحق والى طريق مستقيم اللهم اجعلنا واجعل أولادنا وتلاميذنا وأهلنا قوما وجماعتنا يا الله من أهل العلم وأهل التقوى وأهل القرآن العظيم وأهل صلاة الجماعة لصدق وأهل الخير والصلاة في الدارين ولا تجعلنا وإياه من أهل الكفر والشرك والفساد والشر والضير رب اجعلنا مقيمين الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيد الخير كله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين nyuwun agungipun pangapunten wafaqanallahu iyyakum lima yuhibbu yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.